Di sana. Kepiye Pak Buto? Kepiye gundulmu kono? Ora usah melu cawe-cawe. Ana perkarane Dewi Sinta dibobong dibaya Sang Prabu dalem Rahwana Raja. Mulai saka iku di sana. Sapa jenengmu wani ngambah ngancik ana ing kawasane bangsa Yaksabuta. Ini lho Pak Buto, aku iki ya sak temene. Ngene, aku kan ngene ya. Aku salah suwijine abdi dalem Rama Wijaya. Aku iki saperlu sabiyantu, sak iso-isoku, sak kuat-kuat tenagaku kepengin bantu. Pepetenge ana ing negarane Sang Prabu Rama Wijaya. Mangaten ana sira yen kuasane bangsa Yaksabuta sing mbok adepi nang ngarepmu iki dudu bangsa prajurit biasa. Kabeh ana ing ngriku iki padha nduweni digdaya kang luar biasa. Ora iso dikira babar pisan. Ana buta terong, buta ijo, buta wil kata sini, buta garu langitan, buta cakil. Injih sedika dawuh kancenge. Kula nggih siap-siap kok sawaya-waya dibutuhke perang kula bakal mangkat siap-siap gerak. Ngene lho Pak Buto. Buto pate. Ya. Kepiye? Aku ora kepengen ikut campur ngono ya ora. Cuman aku ingin ya mesake Sang Prabu Rama Wijaya. Kita bersedih hati. Lah piye? Gawane utawa permaisurine Dewi Sinta dikondol rajamu. Lah terus piye? Iku dudu urusanmu. Kabeh kuasane Sang Prabu dalem. Lakona wis ngendika yen ana jalma menungso wani ngambah ngancik ana ing kawasane bangsa Yaksabuta. Ya ora liya sapa wae bakal nampa murkane Sang Prabu. Sik ta. Emange yen ngono kuwi apa? Kepiye? Aku ape apa?